siswa sibuk karo kegiatane dhewe-dhewe. Kowe kabeh wis siap istirahat yuk nang kantin. Aku arep tuku es teh nang kantin. Aku melu ra. Wah, panas pol dino iki. Aku pengen tuku es teh. Loh, dompetku kok ora ono nang loker ya? Sing temen kae paling ono ndek tas. Ora ono jil padahal mau sing ono nang loker. Waduh, ojo-ojo ana sing njupuk lho. Mungkin ono sing nemu, ayo kabeh bantu goleki aja langsung curiga. Nah, bener kuwi. Ayo saiki padha goleki bareng-bareng. Iya, sing penting saiki bantu kae lah goleki. Yen ana sing nemu lapor wae. Amit Yoris, aku tak nang kantin disian. Iya. Nalika Qorif Aduh, aku arep nyoba kok. Kaila kan biasa duwe jajane akeh. Tapi kok atiku rasa ora tenang yo. Qorif, kowe kok koyo gugup ngono? Piye to, Rif? Lagi mikir PR apa mikir dosa? Ora apa-apa kok, temenan. Oh ya wes, ayo ah. Rip, aku krungu Kaila ilang dompet. Yen ana sing nemu luwih apik dibalekno wae. Wong sing jujur kuwi rezekine ora bakal ketuker. Bener kuwi. Lek jujur atine ayem, ora kudu wedi-wedi. Ya wis Rip, kene dibekan ya. Ayo Riz, Padahal aku wis goleki nang ndi tapi tetep ora ketemu. Sabar Kaila, yen ana sing nemu aku yakin bakal dibalekno. iki kae dompetmu. Aku sing njupuk, aku nyesel banget. Wah, Qorif, kok iso kowe? Sakjane aku pengen jajan, tapi ora ono duit. Aku mikir, aku njupuk sak pisan wae. Sak burunge njupuk, atiku rasane ora tenang blas. Sepurane yo kae. Iya, Rif, tak maafke, sementing awakmu gelem ngaku lan jujur. Iya, ngaku salah iku ora gampang. Nanging kowe wis wani, kuwi tanda ati sing apik. Bener kuwi, wong sing jujur ora bakal rugi. Kowe wis wani tanggung jawab, iku wis langkah apik. Iya, kejujuran kuwi bakal ngesilake keberuntungan. Sing jujur bakal mujur. para siswa bali ngobrol lan guyu kanthi bungah. Aku dadi eling yen ora jujur malah medeni dhewe. Iya, mendingan jujur meskipun salah, timbang nutupi terus. Yuk, padha jajan bareng-bareng, tak traktir es teh siji-siji. Ah, iki sing diarani mujur bareng-bareng.